5.000 iki kok nopo enak rek 5.000 iki yo. Udan-udan 5.000. Apa enak yo? Bebek rica-rica 12.000 gak cukup. 5.000 tok. Apa enake? Apa lur enak ya lur? Pentol uwis. Esuk mang klepon ngopi. Apa enake 5.000 iki rek? Apa ya 5.000 iki enake? 5.000 enake apa iki? Oh iki ae, tepak bawane iki ae 5.000. Roti mawon. Nggih. Gerami. Iki sik monga-monga Mas, endi sampean Bandung Mas? Nggih, Tasik. Oh Tasik. Tasik. Nah, matur nuwun. Nah, iki rek.